kambing lagi makan gopah. Kambing kriwul. Mosok wedhus kanaan dipakan suket. Doyane. Tapi kadang dijemina kembang-kembangi. Hilang. So weneng nyawang. Rebutan. Assalamualaikum, Mbek. Iki Mbek Putih. Dicampur Mbek Ireng. Iki apa beda ta jeneng iki? Jenenge kok abang ta? Iki. Kalue kalau mau nyerembuk ya ranai tutorial cara makan kambing. Lagi kok klejang-klejing ora mangan kowe? Hah? Loh, wong nang kene wis enak ya sik rono. Iki lho apik ulune. Kriting. Iki lho ya. Kok iso apik dhewe gak koncoan. Iki mateng ta? Iki. Iki ta? Ha. Kok mblenduk wetenge. Itu kok sangar men ta iki? Nggih, iki ta. Ha. Kereng ora? Delok angka metingkring ya lah. Ya tutup. Ya makane dimasak. Ah. Are brojol lho. Lah nyapa kene mburi dhewe, ra kebagian tempat kae. Kae, si kunyil makan nang pojokan. Apa ya wis tegas kok kae sobat. Kayak si unyil makan pojok. Legean deh si mangan. Apik lo kandasnya ya. Jambul. Itu lah be. Rambutnya. Kayak kelasnya kayak. Cuman sengkan nonong. Iyo kok perane sing mbek sumu to? Ya enak lek kuwi sumu to. Sing kagak makan. Lanang iki ta? Kok cendhek ora jentar dawa kae sumu. Tedhas sok mangan to kae ta. Tedhas areke. Kene kuwi.
suwal mangan. Siji loro telu. Siji loro telu papat limo enam itu wolu. Wolu. Rong jutaan 16 juta. Iki lho alus men bawake. Didusi to? Ora. Kok iso alus? Didusi tapi ijar. Ternak kambing, guys.